sugeng dalu genduk niken. Nggih, sugeng dalu bocange Bulimbo. Luar biasa. Nggih, ora lho, pengen ngerti suwira petuk saiki sampean kelas pira? Alhamdulillah, kula sakniki pun munggah, Om. Pun munggah. Ngendi amben? Mboten. Enggak ngendi? Munggah kelas. Munggah kelas kelas. kalih SMP. Kelas loro. Nggih. Lah ya ngatasi sik kelas loro SMP lho. Mesti sing mirsani iki mbate mesti sampean kaya cah mahasiswa. Nggih, dikinten kula niku pun nganu kok malahan. Pun gadah anak kok. Hah? Dikinten kula niku pun gadah anak soale kula kan ndek wau mbetok adik. Loh, Mbak Niken mosok wis duwe anak ngoten kok e. Kula kan nggih mangkel padahal. Mangkel urung pantes lek sampean duwe anak urung pantes. Lah, nggih niki kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah napa teng inggil kenapa? Soale kula wedi lek jeblok soale niki pun engkrek ngoten. Oh, engkrek ya. Nggih. Pripun? Monggo Mboten penake apa-apa, piye ngono penake piye? Lho tenan Yo to. tenane, ayo. Wah. Nggih, pun. Nggih. Lagi mboten iki mawon. nek sinden kuduan anjlok ayo. Alhamdulillahirabbil alamin, para seniman pun sami mlampah nggih Om nggih. Kula 2 taun niki cangkem kula niku mboten payu blas Om. Nggih. Mbok iki sing halus ngono kok ya. Pripun? Kok nyongam nyangkem iki lho ora. Loh, lah cangkem niku basa kromone napa? Tutuk. Oh, lho mosok tutuk nggih payu. Mosok tutuk nggih payu. Ya aluse, nun sewu kula sampun 2 taun menika nun sewu mboten tanggapan apa piye. Oh, nggih. Kula pun 2 taun mboten nyuwara maksude nggih. Ngoten nggih, Om? Nggih, alhamdulillah. Niki wonten kathah sanget jane Om manten ning nggih mboten angsal rame-rame, mangkane malih sing para seniman do sambat kabeh nggih Om nggih. Nggih. Nggih alhamdulillah niki jawaban jeneng nggih ngoten mawon. Lah piye ben mantep Pak awakmu. Nggih pun lah. Nggih niki teng Desa Tulungrejo Madiun. Acaranipun Tasyakuran keluarga besar Bapak almarhum Kasmani. Nggih, Bapak Kasmani kalian Ibu Jati napa? Napa? Ibu sinten? Suji Hartini. Oh, Ibu Suji. Kok Jati piye ta? Nggih, Ibu Suji, nggih matur suwun sanget kagem Ibu Suji kalian Bapak almarhum. Nggih didongaaken mugi-mugi sageta teng sisine Gusti Allah. Sageta munggah swarga lan kagem Ibu Suci mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Panjang yuswanipun. Awet lek momong anak putune. Nggih niki manten. Manten nggih. Manten nggih kalih kedua temanten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan. Empun. Wes disiki. Oh, sampun. Empun. Lek palakrama kan tahun 2020. Oh, nggih alhamdulillah, mugi-mugi gendang tambah malih nggih. Nggih, pokoknya doa yang terbaik, ngoten Om. Aku yang gumun karo sampeyan ning ngatasé sik SMP kelas loro lho. Lek ngendika iso ceplas-ceplos tanpa ngangge. Pripun to? Kula niku nggih Tetek ngono lho tegese ora beban mental, ora don, ora grogi, ora isin ngono kok iso ngono kuwi piye ya? Lah nggih kok saged nggih. Lah sing lakone awakmu kuwi lho kok iso kendel ngono kuwi lho. Lah kula dhewe lek jenengan tangklet ngoten kula nggih tangklet sinten yo anu. Lah iya. Nek ya elok kondok sampean klebuan ajaib wiwit SD ndemben ya wis kaya ngono ampuhe. Saniki pon remaja mboten sinden cilik malih niki. Sinden remaja. Sinden remaja. Ngene sampean ya duwe pacar? Pacar niku bangsa napa? Hah? Bangsa napa niku? Tuntut gedang kae, diwenehi sikil loro kopring, ngono to. Terus diwenehi apa kuwi jenenge ndas ngono iki jenenge pacar. Oh, ngoten. Dereng mboten gadah ngoten niku. Dadi ora seneng gedang ya? Mboten. Oh, ya. Lek gedang kula nggih seneng. Seneng. Niki buah to? Heeh, seneng. Nggih, lek buah nggih seneng. Ah, iya ngono kuwi. Oke. Wah, jan elok temenanan. Sing ngajari nyinden sapa to, Nduk? Niki kula Alam. Heh? Alam. Alam piye? Alam otodidak ngoten lho Om. Otodidak. Nggih, otodidak. Ora ngene lho, kaya Nduk
Mbak Umi iki sing ngajari lah Bu Kesi. Oh nggih. Sampeyan yang ngajari? Mboten wonten. Reneng. Mboten wonten wong kula niku niru YouTube Bu Kesi nggih asline. Oh. Belajar kok YouTube. Oh iya. Mboten asal guyu wong kene jeplok kok guyu. Apa-apa. Cah cilik apa mak kruntel ngono pantes saya, Nduk. Alhamdulillah nggih Om nggih saged. Wah, ngeten iki. Piye Om? Loh, kesane enim. Jenengan Enim, kula oh panggil iya. Om niku kersane enim. Oh iya. Lah pripun? Anggere ora Om Mbah. ya. Mbah napa yat napa? Ora apa-apa sampean nyelak aku. Om ya monggo. Bapak mawon nggih? Heh? Bapak mawon nggih? Bapak sampean sak anakku ya pantes. Nggih, Pak Cahyo. Heeh. Nggih Pak Cahyo. Niki kula pah janteng mriki niku kula remen banget. Omonganmu Kediri metu lho. Pah, teng mriki kula remen banget. Pah. Oh iya. Nggih. Lho mboten oleh ninggal asale. Betul. Pak, nggih. Niki kula seneng banget teng mriki amargi sampun ditransfer kalih Bu Kesi. Ya aja ngrembug ngono kuwi, Nduk. Oh, mboten angsal. Ora oleh saru. Oh, nggih. Nang panggung dipirsani piyai akeh apa nek sampean si SMP ngono saru yen ngrembug dhuwit. Loh, Ngono. ya mboten napa-napa, malah kula duduh nek Ndek wau kan pun ditransfer kalih Bu Kesi to. Pak, lah niku saged kula damel napa jenenge njupuk cincin gadehan kula. Niki kan kula gadekne to niki. Ndek Oh, si SMP kok ya gadekne cincin barang. Lah timbang maling. Oh iya. Lah nggih makane sak duwene niku digadekne mboten napa-napa. Apik, Lah wong apik. lencrot corona wonten 2 tahun kepungkur lho. Heeh. Ya ora perlu sambat to, Nduk. Kabeh kan Oh, kelakone. nggih kabeh nggih disyukuri Ora mung seniman, pengusaha ya kabeh ya melu Nggih, gubru kok ya. sedaya ngrasane. Ning aku ya meling kuwi aja sok ngrembug dhuwit Pripun? ning panggung. Oh ngoten. Saru, mergo Siap. dhuwit iki nomor 6 kuwi. Oh, tapi jenengan lek duit nomor 6. nomor 6. Heeh. Berarti mboten penting. Mboten penting. Berarti jenengan lek umpami lho nggih. Heeh. Umpami napa jenenge? Tanggapan ngoten niku lek mboten dibayar nggih mboten napa-napa. Heh? Mboten dibayar nggih mboten. Pamane karo Bu Suji ora dibayar ngono. Nggih. Ora apa-apa anggere mentolo. Lho kuwi lho. Oh, lek kula nggih nganu, kula napa jenenge golek seduluran lek kula. Oh, Mboten oh. dibayar mboten masalah. Apik lek ngono kuwi lah kuwi Kula jiwa niku- seni yang sejati ngono kuwi. Ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Contohlah saya. Heeh. Gak dibayar gak masalah. Terus Soalnya pun lunas. lambene cah cilik ya malah tekan dindi ora. Jenengan lek dalang kan pinter. Gitu, Ah, Pak. Heeh. Lek umpami jenengan ngemse nggih saged. MC. Ngemse saged to, Mas? Oh, nggih, Pak Cahyo Kuntadi ngemse. Lah mengke lek jenengan mboten payu dalang, mengke kula ajak ngemse. Dongamu elek men. Aku sik enom pengene payu terus. Oh, nggih, ngapunten. MC ora. Maksudnya lek pas jenengan mboten dalang ngoten lho pas kula main ngemse ngoten lho, Pak. Nggih niki dicobi nggih, jenengan ngemse. MC ini sapa sampean? Lho, kula ngemse pakai bahasa Indonesia, jenengan nerjemahke pakai bahasa Jawa. Oh iya ngejak setelan ta ya. Ya. Sepelan wong mboten wonten sepelan teko ngisor niki langsung kok. Langsung to? Oh Nggih, iya. langsung. Ya wis. Aku sing nerjemahne ya. Nggih, jenengan nerjemahke bahasa Jawa ngoten nggih? Oh siap. Ampun Siap. bahasa Inggris soalnya jenengan mboten saged ngoten. Awakmu kok eruh. Nggih. Hadirin yang berbahagia. Para kadang ingkang minulya, Wah, pinter banget. padake cah TK aku malah. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Niki teng desa pundi? Tulungrejo. Tulungrejo. Nggih. Akan diselenggarakan di Desa Tulungrejo Badhe dipun wontenaken ing Desa Tulungrejo yaitu lomba kemerdekaan. inggih menika Lomba. Tuh, iya toh. Lomba, dipun wontenaken lek lomba ya lomba sayembara kamardikan. Wis, sayembara kamardikan. Yaitu lomba menyanyi dan balap karung. Inggih menika nembang kalian balap karung. Balap karung niku tetep balap karung. Tetep. Masa balapan goni padha ae to. Terus Hadiah yang pertama
Bebingah ingkang sepisan uang sebesar 1 juta. Arta ingkang gunggungipun 1 yuta. Hadiah yang kedua Bebingah ingkang angka kalih yaitu nggih menika manuk puyuh. Manuk puyuh. Manuk puyuh. Paksi pipis. Lah kak pipis. Lah puyuh ya apa? Burung puyuh niku lho. Burung puyuh. Burung puyuh. Oh ya berarti ya tetap kok senes burung puyuh lho nggih. Lah ya Kok pipis? paksi puyuh. Nggih, peksi puyuh. Hadiah yang ketiga. Digawe-gawe cah cilik aku asem. Terus piye? Burung betet. Bebingah ingkang angka 3 nenggih peksi betet. Wah, hebat sekali tepuk tangannya Pak Bu. Ngoten niku belajar teng pundi jenengan MC ngoten niku? Maling. Nggih nganu napa? Pripun? Napa? Belajar itu. Lu ngoten niku mboten perlu belajar anggere iso bahasa Indonesia, iso basa Jawa mending iso bahasa Jawa. Wah, jan tak niku. Napa? Tak jenenge? Napa? Utek jenengan tak. Utekmu dhewe kuwi. Karo wong tuwa ngutek-ngutekne. Lah, kula kan tasik alit. Oh iya. Dadi nggih plegak-pleguk bahasa Jawane. Niki pripun? Kula dikengken apa, Papa? Ayo nembang mosok kon glundung ning kono ora. Lho niki wonten hitungane kiambak lho, Papa. Hah? Wonten hitungane kiambak. Mbakmu nyeluk aku mulah malih. Mau om, bapak, papa. Nggih mboten napa-napa to, nanggep anak kiambak mawon kok. Oh iya. Nggih. Saiki nembang nduk sampean. Lek nyanyi 75.000. Lek joget 150 niku sikile mawon. Ora lho kowe iki sinden apa rampok? Kosong. Niki digenahne lek wonten ingkang nanggap mengke kan kersane person. Mbak nikan tuku hargane berapa gitu loh. Lah kan wis dilunasi karo Bu Kesi to. Kula lek menawi wonten sing ngejob malih. Ayo. Lah hitungan kuwi kan mburi lek nek kene kan masuk Bu Kesi kuwi hitungane. Oh, dadi niki pon, sampun niku wae. Tapi kan kula jelas nih. Jelas ki apa? Jelas nih hitungane. Heeh. Lah nggih, makane niku lek ditotal 3 juta. Bah, kowe iki hitungan to. Aku mak padane wong ra mampu no piye. Wis nembang sik. Nganu Pak, ampun repot Pak. Hmm? Ampun kedik-kedik Pak, ampun kedik-kedik Pak. Tak DP 1000 sik nyo. Ndang nembang. Lho, 1000 niku digen apa Pak? Kuwi 1 juta kurang 1000 ya ora dadi 1 juta kok ya sampean ki. Lah, 1 juta kurang 1000 barang ora usah dibayar nek ngono malahan. Urung kuwi kan nggih pemanasan sik. Oke, Mun oke, saya gede, saya gede. Oh nggih. Hmm. Manut. Heeh. Niki nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi sik. Nembang Nembang sik. halus riyen. Heeh, apa pamane nduk niken? Wonten pamundutan wau saking pawon. Niku wau pamundutan. Ibu-ibu sing masak to? Nggih, ibu-ibu sing masak. Wau nyuwun lali janjine. Terus gubuk asmara. Terus Ana neh sing masak ning mburi mau ngersake lungiting asmara. nggih niku nggih kembang rawe. Nggih niki nggih dipinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih. Lagune ninggal katresnan, Pak. Wah, ngangge bawa ora, Nduk? Nggih. Wah, sip. Bawane apa, Nduk? Niku mawon. Aja turu saya kaki. Oh iya. Suarane serakno ngarani 3 juta lho. Lho, 3 juta niku sak sawerane kok. Oh iya. Manggah wangsulan ae. Cah. Nano. Semono. Nggih. Pripun Pak, sae? Sae? Saya apane rung muni apa-apa kok sae lho. Sampun niku wau sampun. Sing ndi? Niku wau kula sampun nyanyi, Pak. Urung mbok semene kabar ana sing krungu. Batin kula apa nyanyi kok. Oh, dibaten. Ya wis anggarane tak baten kowe, ora. Nano. Ngono. Jos suarane gandang tenan. Nino yo. Itu. Dewa
Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk, Sok? Kula cita-citane pengen dados dokter. Lah hubungannya apa karo nyinden? Lho, nggih mengke lek dokter mboten payu nggih kula sambil nyinden, Pak. Apa enek tinone sing jenenge dokter kok nyambi nyinden ora Lah kan aneh. biasane dokter niku lek minggu tutup. Heeh. Nggih, mengke lek jenengan sawayah-wayah sakit, priksa tenggen kula mawon. Oh, Priksa ngono. tenggen kula niku kok nggih wonten hadiah e. Jenengan rungokne nggih, Pak nggih. Heeh. Lek umpami sakite niku sedang. Heeh. Maksudnya ringan-ringan kados batuk, kados pilek, Heeh. kados panas. Heeh. Ngoten niku hadiahnya sepeda hontel. Lho, penak to? Welok men kuwi laris mesarane ngono. Jenenge dokter terkenal kaya. Heeh, lek penyakitnya berat, Pak. Nek penyakitnya sedang mawon kados napa jenenge panu terus mari ngono nggih ngoten-ngoten niku sing sedang ngoten niku hadiahnya sepeda motor. Sepeda motor. Iya, lek Walah, penyakitnya berat kados ginjal operasi nopo jantung hadiahnya mobil, Pak. Lah Malahan. bingung gak kowe lek dadi buka dokter yang praktekan ya. Praktek ngarepmu ditulisi dokter Sido Ludes. Lah kok saged? Lah iya mosok pasien aja dokter dinaik baik mobil barang. hati, nggih, langsung dipateni jlek langsung digawa tenggene anu. Oh, kuburan, iya. ngoten. Mesti Ya wis, mobil. muga-muga iso dadi dokter temenanan sampean Amin. sing apik. Nggih, Ngono. nggih, nggih. Ya. Golek duwe lewat sinden terus akhirnya dadi dokter. Amin. Apik. Terus nano Sandang kelawan pangan no nano iya iku nino nino wong malek sabarna krimo Nah, elok luar biasa lancar temenanan, Duk. Alhamdulillah. Ampuh. Bajute apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kok garap jaranan lho ya. Siap. Jogete aja nganti lali sing apik. Hop. Ayo, coba. Nyonya sik ngomong nyepelekne dhuwit 1000 nyonya. Loh, mboten nyepelekne niku saged damel. Nyonya iki sik nyo. Mboten. Mau njalukmu lak 75 to? Mboten. Ora iki lho nyo. Mboten kula Lahir mboten batin guyon. kok. Mboten kula mboten guyon, Pak. Nah terus, mboten lah ya mboten guyone tenanan ta tegese. Pak, mboten kula lek apa jenenge nampani duit niku kados gatel ngoten niku lho, Pak. Lah ya ben ra ketel tampan ono kene. Heeh. 100 ta njalukmu? Mboten. 100 nya. Kula wau namung guyon
guyon, Pak. Alah tenanan iki kok, Tang. Mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa. Nek jenengan peksa nggih mboten napa-napa, Pak. Heeh. Oh, sik alon-alon. Langsung mak berabat wae. 100 ya. Ya, iki rene sik cahayu, rene. Nah. Nah, 100 ya. Nggih. Nah, iki pira? Niku 50.000. Nah, iki pira iki? 50.000. 50 karo 50 pira? 50 kali 50 100. Nah, ya nyong 100. Loh, niki ngoten tasik 50.000 lho, Pak. Sampeyan tahu belajar matematika? Nate. Nah, ini lho, sampeyan kok ora mudeng-mudeng to. Sing pinter to karo dhuwit. Iki pira? 50.000. Nah, pinter. Iki pira? 50.000. 50 tambah 50 pira? 100. Nah, iya. Lah wong niki lho nganu, Pak. 400. Kok iso? 200 niki no, Pak. Kok iso? Lah niki pinten? 50. 50. Lah niki. 50. Lah niki wali niki. 50. Niki. Heeh, iki 50. Lah nggih lek dijumlah pinten? 200. Lah nggih niku 200. Lah ya aku malih koclok iki piye to iki? Kok bener kowe? Heeh. Nyong ki tak kei dhuwit 100. Ning ada pertanyaan. Pripun? Ki mesti tak nenek kowe engko. Oh nggih. Heeh. Pripun, Pak? Ayo. Nggih Kewan bener apa? niku nggih. Duduk kuwi. Kewan apa sing apa kucing suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Nah, iya. Terus terakhir, Nggih. sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Ndeng nembang ngono. Loh, ulangi mawon mboten napa-napa. Jenengan Iya. ulangi mawon mboten napa-napa. Suara kewan ya. Nggih. Kuwi suara apa ya? Nggih. Kucing suarane piye kucing? Meow. Nyapa dadak kok tutupi urung metu arek tutupi. Loh, mboten nutupi. Benakne napa bros niki lho. Oh iya bros. Kucing suarane piye? Oh iya. Terus jaran suarane piye? Meow. Ah iya. Terus embek suarane piye? Bek. Ah iya. Terus sapi suarane piye? Mau. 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 Oh sapi koclok kuwi. Ya nyanyi. Lho jenengan mboten ngertos. Ngono ya. Jan nyah. Niki saestu Pak Cahyo. Ngono tenan iki lar batin. Pak ya ampun. Pak Cahyo yang Itu tak tutuk ya apa niku. Pak Cahyo yang baik hati yang Nanya. sangat-sangat. Ya Allah Ampani. Pak, mungkin jenengan laris Pak. Lek pun laris ampun supaya nanggap pulang nggih Pak nggih. Kok iso kon nanggapi lho rumangsamu. Wong aku karo kowe padha haus tanggapan iso kon nanggapi lho. Le omong iki lho terus jeplak ya. Matur suwun nggih Bapak. Ning jogete sing apik. Oh siap. Matur suwun nggih Bu, Bu Kesi. Ya, nduk. Nggih. Ngerti. Cah semono wis lah luar biasa tenan. Nggih. Niki buka celuk nggih. Buka celuk, iya. Nananana. Ya. Nangis sajroning atiku sawise sliramu Para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri. Welok tenan nduk jogetmu walah jos tenan. Apal ditepuk tangan kalau tanpa saweran. Nyonya tak tambahi nyo. Aku lek kadung senengi karo wedok nyonya. Tambahin neh nyo. Ya Allah. Nah. Saestu niki Pak. Ora piye to? Mengke pas teng ngisor jengatake. Ora, ning enek pertanyaan neh. Pripun? Ya ning jawabane cemepak. Wis to, pokoke anggen jawab kodhok. Pripun Pak? Lah jawab polamu koyo ngono to sinden. Apa niki saking semangate derek jenengan. Anggere jawabanmu kodhok, kuwi mending entuk dhuwit. Siap. Ya. Kewan apa sing Ada. Oh, sik rung rampung yo. Sik, Pak. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, aja dijukuk, enggak boleh. Ben kene. Nah. Kewan apa sing iso disuweke? Kodok. Ada. Wis ta? Nggih. Kowe dhuwit karo kodhok milih ndi? Pilih duit. Pinter lek ngono kowe. Ya. Kenapa milih kodok? Kodok mboten wonten teng mriki kok. Iya, ning anu dimanfaatne ditabung ya. Nggih, Pak. Aja kakean tuku barang-barang sing ora penting. Nggih mboten niki kula tabung damel sangu. Manajemen seniman kuwi
sing apik yen pas rame ngene iki ditabung. Engko lek pas poso utawa sepi tanggapan dibethok nggih urip ngono. Oh ngoten nggih Pak, matur suwun sangat nggih Pak. Pak Cahyo ya ampun Pak. Aku mesakne karo sampean iki. Teng napa? Njoget nganti dolan keringetmu lho kok. Oh niki mboten ten apa niki tasik level terendah niki. Apa mek joget ngono tok? Lah wis dileweran raimu lho, delok to. Raimu. Kuwi lho. Apa jenenge nun sewu? Ngen pasuryanmu kuwi delok to kringete wis sak grontol-grontol. Walah niki pun mboten keringet niki pun. Dilapi nggih tisukunya. Ah mboten usah. Heh? Niki malah keringet-keringet berkah. Oh iya, Pripun? Malih nggih Pak nggih? Malih. Oh, boleh. Cik, boleh. Level-level terendah ngono kuwi ndak. Kurang Iya, Nek. kurang rampyak. Rampyak ora. Ukuran 120 ngono Mas. Kecepatane. Kecepatan. Oh, lah tembangnya apa? Tembangnya monggo. Loh, iki mau ana pamundhut saka Pak Panyuwunan utawa pamundhut saka Bapak HR Joko Waluyo SH. Nggih. Ngersakake gubuk asmara lewung karo sesideman. Iki mau nanti ndi 200 tak kene kowe. Dadi iki mau dhuwit saweran ora dhuwit Oh, dhewe. ngoten nggih berarti niku kudu dipinangkani, Pak. Iya, ngono kuwi. Napa mawon mau kali janjine? Hah? Napa? Gubuk asmara liwung karo sesideman. Oh, nggih. Nah, karo Gubuk ibu-ibu asmara. nang mburi ngersake lungi teng asmara. Oh, nggih. Apa sih wis bebas sampean? Gubuk asmara mawon nggih dijaranake. Sik SMP mosok nembang gubuk asmara. Lah napa sing sae napa? Hmm? Pun manut jenengan mawon. Ora kok sampean apal jan gubuk asmara. Nggih, apal niku kan lagune Cina to asline, Pak. Kok iso lagu Cina? Yenli. Yenli. Oh iya. Yenli. Malaku kewiyo ngono, Pak. Cina nih. Oh, iya. Itu bawa kai. Nah, Bikin apa nah iya. Li Cheng Sui. Li Cheng Sui. Ojo. Enggak boleh. Lah jenengan kan sing ngajari. Wonten En- Taiwan ngoten barang. Oh iya, li Cheng Sui tegese taline kenceng men iso ndalangi suwi ngono lho. Taline iki lho ben kenceng ngono ya. Oh, ngoten. Oh, ngono kuwi. Tali Cheng Sui. Oh iya. Tali kenceng. Tali kenceng apa? Ben lek ndalang iso suwi. Iki lek dikencengi kan gampang luwe ngono kuwi. Siap. Heeh. Ya wah jan iki cah SMP wis kaya ngene. Ayo, Ayo, si SMP wis dolanan li. Ayo. Pripun? Ora kuwi mau lho. Yang liwat aku kelingan mau kok. Nggih. Lagu Cina. Oh iya. Yo lek ngono diantarake ya Ya aturaken, nggih. Kita Asmara langsung niki, Pak. langsung oke. Sing luwih galak neh lho ya sampean. Sing luwih galak. Hmm. Lek aku rung semaput aja mandek, Mas. Wah. Ya aja ngono. Lek nganti semaput iki rayan sing gawekne napas buatan lho. Ya, gubuk asmara Niken Salindri. Ya yuk. Sumangsa. Entek
Oh dadi. Oh eyange rawuh eyange ya. Eyange rawuh ya ampun. Niki sinten sing rawuh niki? Mbah sinten? Nggih, Mbah sinten sing rawuh? Namine Mbah sinten? Alah. Oh, Mbah kaya ngerti mik barang to, Mbah. Tes. Nggih. Mbah. Namine sinten, Mbah? Miki bosok. Cek. Niku sinten? Karo nika lho, karo Bu Suji nika lho di nika lho. Udune digambu Ibu Suji mari pisan. Ayo. Nggih. Apa niki? Jenengan bareng asma Bu Suci. Nggih. Matur suwun Bu Suci. Lagi iki demit tak seneng dhuwit. Piye kuwi? Bu Suci. Mboten maringi malih. Weh, Cih, sampun. demit Matur aja suwun Bu Suci. demit ora. Kula matur suwun sanget. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya Allah Bu Suci. Jenengan teng napa niki wau teng mriki jenengan teng napa? Teng napa? Oh ningali kula. Jenengan kapan kalih kula, Bu? Oh, ya ampun Bu Suci cantike. Kan iki. Kowe nyuwun dhuwit Bu Suci kelingan ra? Mau nyuwun dhuwit. Kula mboten nyuwun dhuwit tok. Hah? Kula mboten nyuwun dhuwit saestu. Ora. Dadi lek dina ya mau. Loh, nggih, mboten napa-napa. Loh, Lah niki wau Bu Suci. maringi Apa dhuwit karo maringi sampean. Oh, maringi. Mila. Hmm? Lah pundi dhuwite? Hah? Lho Sampun, kok Kak. tampa kok usan mau kok. Wah. Oh niki saking panjenengan, Bu. Oh, Ya balekne, ampun, Bu. balekne. Kan wis sadar saiki, balekke. Ndang. Lah mengke timbilan Bu Suci. Malah terkane. Ya ampun Bu, matur suwun nggih Bu. Jenengan kok cantik keram, cantik lahir batinnya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi saged nimbali kula malih. Nggih. Mboten usah wayangan, mboten napa-napa, penting kula mboten napa-napa, nggih. Nggih. Jenengan katut napa mboten? Kok sik Katut. kok ora wayangan rumah samu lho. Lho, ampun nggih. Sampun Bu, nggih. Nggih. Nuwun pamit. Pamit teng pundi Bu? Oh, kula terus napa pripun? Oh, mboten. Griyane pundi niki? Oh, nggih. Oh, niku griyane jenengan ta Bu? Ya ampun, lah kula wae kok mboten teng mriku. Lah kowe nang sekolah. Kula wae teng mobil kok nggih. Nggih, matur suwun nggih Bu nggih. Sehat selalu Nggih, Bu Suci. hati-hati Bu, nggih. Ya. Mboten supe dalane Bu. Nggih. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nggih. Atas-atas Bu, atas-atas. Iya. Nggih. Hah? Lah kula tumut mengke sing nyanyi sinten? Ken Nyuwun ken. pamundutan apa, Bu? Nyuwun pamundutan apa? Oh, mboten. Nggih, matur suwun nggih Bu atas-atas. Pripun Pak Dalang? Kowe aja kaya ngono harus nanggap. Tak plinteng lho suwe-suwe ora. Lho, lha teng Aku kan yo dadi rombongan malu isin ngono kuwi. lha teng napa? Ya sing sopan mosok karo sing nanggap ngono kuwi. Lah sing sopan niku contone pripun? Contone Matur pripun? nuwun nggih Bu, panjenengan sampun paring rezeki dumateng kula. Mugi-mugi pikantuk piwales saking Gusti nyipta jak alus ngono kuwi. Matur suwun nggih Bu nggih. Mugi-mugi jenengan dipun paringi panjang umur. Pikantuk panjelasan paring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kene kan. Kowe wis tau ngemut mercon bledos sing sak dhuwur ngono. Dereng nate. Nggih, aja sampe ngoten lho. Aja Pak sampe Dalang, iya. nggih. Elok semangatmu luar biasa. Alhamdulillah. Jos, Ning perkara pamundhut engko dibacut ning nggen gara-gara. Siap. Mergo piyayi Madiun ki mbok menawa rada beda karo daerah liyane, Oh, gitu. ngoten. Nggih. Lagu ya seneng, lucon ya seneng ning ya sing jenenge lakon ora latih ditinggal. Nggih, niki nggih pun dalu niki Pak Dalang nggih. Niki pun jam 8 isuk, Pak. Jamu rusak kuwi ora. Nggih, pun kula Nggih. tak madang riyen nggih, Pak nggih. Nggih, dar sik. Sego pecel. Madang kara. Matur Yo, yo. suwun.